Ini faktor jabatan kadang-kadang membuat orang jadi seperti iblis. Aku iku nenggane Pak Kubu, aku iku ketua, aku penasehat, di dalam yayasan saya pembinanya. Lah niki iblis dadak-dadakan iki. Nanti menusak watak iblis niku kathah niku. Niku sing disebut terus Imam Ghazali sifatun syaitaniyah. Niki para siapa rasul. Bukankah aku lebih pintar daripada Adam? Adam belum punya ilmu. Nabi Adam dianggap orang ala ilmu. Kalau seumpama ada cacatan, seumpama Al-Habib Muhammad bin Ali Ba'alwi, sing disebut ning sampean Faqih Muqaddam ngomongaken bisa mi'raj ning langit ning Gusti Allah sampai 70 kali ngungkuli Kanjeng Nabi. Ini adalah kizbun wa buhtan bal kufrum mubin. Ini adalah kekufuran yang tidak bisa ditolerir oleh siapapun, khususnya wong NU. NU ne pengurusnya ora wani, mulane PBNU gelut bae. Wis kowe akibat kowe sampeyan ora wanian. Kualat marang wali songo, kualat marang para ulama, para lurem basim kang bakolil. Karena apa lho sampeyan ono kebatilan kok ora wani. Ora usah dadi pengurus NU sampeyan. Mila wong angger ngurus NU kudu ngati-hati. Nek orang hati-hati, orang ngerti ning manhaj NU, sampean dadi pengurus bakal kesetrum marang NU. Orang ngerti komputer, beresi komputer ya kesetrum komputer error kabeh. Lho iki PBNU nek error kabeh akhirnya. Gara-gara orang ngerti ning manhaj faham. Mila angger ngangkat pengurus aja sugihe tok ke wong Cilacap, pengurus NU sing kudu ngerti ning manhaj NU. Gitu. Aja sampe kiai ngomong ora dirongokne iki wong pengene priwe ya. Gino mboten. Akhir ora beres-beres. Niku napa sebab uber? Niku siwek kesetrum nang NU. Niku semua ora karu-karuan niku. Sebab napa? Lah wong orang ngerti ning komputer beresi komputer ya komputer error kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu wa wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Wa ba'd. Ma'asyiral mukarramin, para alim ulama, para kiai, ashabal fadail, para sepuh bini sepuh, para santriwan santriwati wabil khusus Kiai Imdad Akhil Karim, keluarganipun Mbah Yai Mustalih sekeluargi. Alhamdulillah wa syukrulillah. Para pejabat pemerintah ingkang kula hormati, pengurus Jatman ingkang kula hormati, alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu menika kula saged ngalap barokah teng Mbah Yai Mustalih sekeluargi. Mugi-mugi kula kali panjenengan tansah diparingi rahmat inayah barokah saking Gusti Allah taala minad dunya ilal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat lan salam monggo sareng-sareng dipun kursaaken kangge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan sedoyo pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi,
lan dados umate Kanjeng Nabi dunia akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para sederek para rawuh para sedulur niki waktu sampun jam 12 langkung. Dados kula mung nyimpulaken mawon dumateng dalu menika masalah yang berkaitan kali ilmu. Para sederek para rawuh para sedulur, ilmu agama ilmu niku kedudukane sami kali kitabe Gusti Allah. Mila Gusti Allah niku asring mendudukkan ilmu ingkang dipun maksudaken adalah kitabe Gusti Allah. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu. Al ilmu tengriki al bayyinat kadang-kadang disebutkan min ba'di ma ja'athumul bayyinat niku sing dimaksudaken ai kitabullah ai min ba'di ma ja'ahumul Qur'an. Atau kitabipun Gusti Allah. Tapi lek bicara masalah ilmu napa mali ilmu agama niku bicara Al-Qur'an. Bicara kitabipun Gusti Allah, sakralitasnya sama dengan kitab Gusti Allah, kesucianing kisami. Mila jare para ulama ngendika wong sing duwe nasab sing dhuwur dibanding bari wong alim niku luwih mulya ning arsane Gusti Allah wong sing alim. Napa mali wa ingkana nasabuhu nasaban syarifan. Walaupun nasabe nasab syarif nyambung ning Kanjeng Nabi dibanding kali tiang sing gada ilmu langkung mulia tiang sing alim. Napa sebab? Sebab ilmu iku adalah mansubun ila Rabb. Ilmu niku dinisbataken dumateng pangeran. Ilmu niku sifate Gusti, Allah. Niku dideleng tampange wis tampang ngantuk kabeh iki. Ilmu niku sifate Gusti, wujud, qidam, mukhalafatu, qiyamuhu, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu hayat. Ilmu sifatnya Gusti. Bittifaqi ulama ahli sunnah wal jamaah termasuk al-imam Abul Hasan al-Ash'ari. Ngendika para syarek para sedulur ilmu iku sifatnya Gusti Allah. Al-imam Abu Mansur al-Maturidi sing kagungan mazhab aqidah Maturidiyah. Ngendika sifatnya Gusti Allah ya Gusti Allah. Sebab Gusti Allah niku ningkono mboten la yutarakkabu minas sifati wadzat. Gusti Allah niku mboten tersusun dari sifat dan zat. Gusti Allah niku mboten murakkab. Jadi setiap sifatnya Gusti Allah ya menyatu kali Gusti Allah. Nek ilmu sifatnya Gusti Allah berarti ilmu ya Gusti. Nentang ilmu nentang Gusti. Mila maka dari itu Gusti Allah ngendika kalame Gusti Allah sing disebut kitabullah Taurat, Injil, Zabur termasuk Al-Qur'an niku disebut al-ilmu min ba'di ma ja'ahumul ilmu ay kitabullah Al-Qur'an mutlak kebenarannya dijamin dengan Gusti Allah. Menentang ilmu tentang Gusti Allah, tentang ilmu tentang Al-Qur'an. Milo Kanjeng Nabi ne sampeyan ngendika halaku ummati bi syai'aini.
hancure umatku dengan dua perkara. Apa? Siji adalah tarkil ilmi, meninggalkan ilmu. Nomor dua adalah jam'il mali, mengumpulkan harta. Cinta dunia, mengabaikan agama. Ilmu tengriki adalah Allah kali Al-Quran. Ninggalakan ilmu berarti ninggalakan Al-Quran, ninggalakan Gusti Allah. Tengriki umat Kanjeng Nabi, walaupun ibadah wekel bakal hancur. Milo sampean angger masalah nasab iku ono ilmune ojo ditinggal. Ojo dielek-elek, mulane wong elek-elek, wong sing bahas nasab kados Ki Imaduddin kula dielek-elek, malah sing elek-elek dina ning Gusti Allah taala. Bisa katon dewek dihina oleh Allah, dibuka aibnya. Disebut pemecah belah, akhirnya Gusti Allah menunjukkan siapa sebetulnya yang memecah belah umat. Oh, Gusti Allah nih. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Ya wis, paham ora paham sing penting mantuk-mantuk wong panjenengan pun ngantuk nggih. Ketinggalan kok mboten semangat nemen sampean ngaji ku. Wis mripate digondeli setan mawon sedaya. Nggih napa mboten? Ilmu niku sifate Gusti Allah ya Gusti. Maka dari itu ilmu sing Gusti Allah, maka dari itu Al-Imam Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahalli. Jarane wong Cilacap Al-Mahalli, jare wong Mesir Al-Muhalli, karena memang daerahnya namanya Muhalla. Kula niku kadang-kadang bocah nom sing lok gugat wong tua ya kula, aja mali sampean, wong bapake nyong badhe gugat sampean salah bah. Sebab menapa kula panduane wonten kok iki. Sampean lihat Mu'jamul Muallifin, sampean micap Tabaqatul Ulama wa Tabaqatul Fuqaha. Ini ada semua kok. Ini ternyata bidomil mim ini, ternyata ini. Lah kula ada datanya ilmu menapa kula mboten saged protes. Mboten saged jawab sing bener apa sing bener. Cuma margine kula nyebut Imam Muhalli niku mboten umum nang Cilacap, wis Imam Muhalli mawon. Wis salah-salah ya dilakoni, kebiasaan tiyang NU yang nglakoni kesalahan. Para syarek para sedulur, Al-Imam Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Muhalli ngendika para syarek para guru Imam Suyuti. Ngendika para syarek para sedulur sedaya mawon, bahwasanya ilmu itu laisa min amrin kasbiyin walakin min amrin wahabiyyin. Margi singarane ilmu niku nempel dumateng Gusti Allah. Milo ilmu niku para syarif rasul bukan perkara sing bisa diusahakan kelawan otake panjenengan, tetapi niku murni wahabiyah, anugerah saka Gusti Allah. Nek Gusti Allah taala ngersakaken sampean alim yo alim, tapi nek Gusti Allah taala boten ngersakaken alim, nggih belajar sampai mumet ya alime boten teko-teko. Mondok ning Lirboyo 19 tahun ya ora pinter-pinter. Kira-kira mung model potongan kayu teng pesugihan wonten apa mboten? Ya akeh wis. Nyongkus alhamdulillah mondok teng Buntet pinten tahun 15 tahun tapi ora pinter-pinter sampeyan. Lah ini ilmu iku adalah yuntasabu ila rabb. Sementara nasab itu yuntasabu ilal makhluk yaitu Kanjeng Nabi. Ma yuntasabu ilal rabb iku afdal mimma yuntasabu ilal makhluk ila khalqi. Walaupun kue makhluknya Kanjeng Nabi, milo ningkono termasuk Imam Ghazali ngendika bahwasanya orang yang alim lebih utama, lebih mulia daripada seorang syarif sing ora mulia, sing ora alim. Jadi pendapatnya Mbah Alwi Habib Cilacap salah niku, ojo dituruti niku. Habib teng Cilacap ngomong sembarangan. Oh Habib siji itu lebih utama daripada 70 orang kiai. Nah Habibnya marep ning nyong kampleng ning nyong. Macem-macem menyalahi aturan niku. Nggih napa mboten? Wong sing jenenge gula iku manis kok gula asem sih pripun sampean. Kina mboten. Para sedherek para sedulur sedaya mawon. Mila ilmu niku adalah saka Gusti Allah.
Nek Gusti Allah Ta'ala ngendika niku alim ya alim. Nek Gusti Allah Ta'ala boten ngendika alim ya boten alim. Boten sedaya tiyang sing mondok teng pesantren pinter niku wangsul teng kampung dados kiai boten. Kadang-kadang niki tiyang teng pesantrennya alim tapi lho kok wangsul kondur teng griya kok boten dados kiai. Tapi wonten tiyang sing biasa-biasa mawon tapi dugi teng griya kok malah dados kiai. Niku min huquqillah. Niku termasuk hak Gusti Allah, ojo dihasudi. Nek dihasudi berarti Yahudi. Dadi angger sumpama koncone sampean mondok teng Buntet, mondok teng Lirboyo, mung setahun, mung teng Cicilacape dados kiai ageng, sementara panjenengan mondoke 15 tahun ora dadi kiai, sampean ora usah protes. Ora usah ngelek-elek kuwi bocah lagi mondoke temu setahun, nyong ta 15 tahun, berarti sampean ku Yahudi, sampean lok protes marang hak Gusti Allah yang Yahudi niku. Mungkin apa mboten? Lah syukur nek ngaku dewek ya syukur. Mungkin apa mboten? Lah niki. Para sedherek, para rawuh, para sedulur sedaya mawon. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam usjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin wa kana minal kafirin. Niki suara nomor 9. Iki wetenge nyong lagi kencot durung dipai mangan niku simdat ki suaranya kayak ke angker mangane wis dipai ta suara nomor 1 metu. Yang ora dipai mangannya repot dipai kipas sisan sing metu suara nomor 29 sing guri sisan. Mungkin apa mboten? Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam usjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin wa kana minal kafirin. Sing protes-protes niku kaya iblis. Mila lek panjenengan gada kanca mondok kesedelat dadi kiai, sampean sing suwe ora dadi kiai, aja protes. Nek protes anak buah iblis niku. Mungkin apa mboten? Para sedherek, para rawuh, para sedulur. Al-Imam Ahmad An-Naqsyabandi dumateng kitab Jami'ul Usul fil Auliya. Salah setunggal panduan kitab Thariqah Naqsyabandiyah. No kitab Thariqah niku kan benten-benten panduane. Nek Imam Naqsyabandiyah panduane napa? Kitabe niku jenenge Jami'ul Usul fil Auliya. Nek Thariqah Qadiriyah ya kata tafsir Al-Jilani termasuk kitab Al-Futuwah karyanya Syekh Abdul Qadir. Kemudian juga Faidur Rahman. Niku kitab Syekh Abdul Qadir. Nah kitab Abul Hasan Asy-Syadzili niku adalah diantawis salah satu daripada kitab panduannya adalah Al-Mafakhirul 'Aliyah fi Thariqati Syadziliyah. Kinapa mboten? Nek kitab mazhab napa Thariqah Syattori napa? Kitab Simtul Majid kali Al-Jawahirul Khamsah. Lan sanes-sanese. Nek kitab Tijani Bughyatul Mustafid ala syarhi Munyatil Murid kan ya. Habis nek cerita kitab ya ora prakat-prakat. Dina mboten. Para syarek, para rawuh, para sedulur. Imam Ahmad An-Naqsyabandi ngendika bahwasanya ketika Gusti Allah Ta'ala nurunaken ilmu ning manusa
Iku termasuk Gusti Allah Ta'ala nurunaken mauhibah teng manusa. Ilmu sifatnya umum bisa diberikan oleh Allah kepada siapapun. Nabi mboten nabi niku saged niku. Nek seumpama dadi nabi ya pinter, dadi ulama ya pinter, dadi kiai ya pinter. Nek Gusti Allah maringi. Nek ilmu ingkang diparingi dumateng Gusti Allah Ta'ala iku sing khusus ngangge para nabi para rasul niku disebutnya adalah nubuwah. Mila nubuwah niku min ba'dil ilmi. Mila para rasul salah satu nubuwah Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam ketika Nabi Adam niku diciptakan dumateng Gusti Allah Ta'ala, malaikat sedaya diperintah ngormati Nabi Adam. Sedaya ngormati Nabi Adam illa iblis, kecuali iblis ora gelem ngormati Nabi Adam. Ketika iblis ditangleti dumateng Gusti Allah, ya iblis, ma mana'aka alla tasjuda id amartuk. Apa sing ngalang-alangi kowe pada waktu aku merintahkan kowe ngormati Adam? Napa jawab iblis? Ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Bodo semeti si takep si lepo tunggal nutupi dalan wawasongan teng pucuking grono swita madhep maring ngarsanipun murbeng dumadin. Cara wayange kentu saya kaya kowe. Aku lebih senior daripada Adam, wahai paduka Tuhan. Bukankah Adam itu adalah junior? Lebih muda daripada saya, senior kulo. Bukankah junior harus menghormati saya? Bukan saya menghormati junior. Senioritas kadang-kadang dijandikan alat untuk menyombongkan diri. Angger ning kesugihan anak sing kaya kiye, anak buah iblis. Aku ning masjid senior. Ngati-hati tadi wong tua niku wis metu uwane, ngati-hati nggih. Kadang-kadang medal iblis nggih. Wah, aku paling tua Gus teng mriki kula ta. Wah, niku tanem beke kali tahun kawan tahun ngurusi masjid. Nyontel kaya gemiyen wong aku iku sing gawe masjid ya aku. Iki dikirane hebat lho, iki manusa iblis niki, Pak. Ya, aku ya ora lagi nyinggung sapa-sapa sing guyu yang rasa dewek. Bukankah aku jabatannya lebih tinggi daripada Adam? Aku adalah pimpinan malaikat, ketua umum Dewan Syuro Pusat Malaikat. Angger PKB ini kaya kowe. Bukankah aku jabatannya lebih tinggi daripada Adam? Adam tidak memiliki jabatan. Ini faktor jabatan kadang-kadang membuat orang jadi seperti iblis. Wah, aku iku nenggane Pak Kubu, aku iku ketua, aku penasehat, di dalam yayasan saya pembinanya. Lah niki iblis dadak-dadakan nih. Nanti menusak watak iblis niku kathah niku. Niku sing disebut terus Imam Ghazali sifatun syaitaniyah. Niki para rasul. Bukankah aku lebih pintar daripada Adam? Adam belum punya ilmu. Nabi Adam dianggap orang ala ilmu. Mila para sedherek para sedulur sedaya mawon. Pada waktu Nabi Adam ditantang tentang masalah keilmuan, Gusti Allah ngendika wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Gusti Allah ngajari Nabi Adam kullaha. Al-Imam Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Muhalli ngendika ai lahzatan yasiratan. Belajar sedelat ning ilmune angsal kullaha. Iblis mondok ratusan juta tahun. Iblis niku mondok boten tanggung-tanggung, Pak. Mondok ning Gusti Allah ratusan juta tahun. Lho panjenengan mondok teng Mbah Maimun Zubair gitu 15 tahun pinter napa mboten? Alim napa mboten? Mesti alim. Niku nembeke mondok teng Mbah Maimun 15 tahun. Iki iblis ora ning Mbah Maimun, pangerane Mbah Maimun.
Orang ning Sunan Gunung Jati, pangerane Sunan Gunung Jati. Orang ning Mbah Abbas Mbah Hasim niki pangerane. Mondok ke orang 15 tahun, ratusan juta tahun. Pinter napa mboten? Alim napa mboten? Alim napa mboten? Pinter napa mboten? Biasa niku nek anak buah iblis marang iblis ya ngalem terus. Alim kaya kowe. Gus Dur dielek-elek dibodoh-bodoh ya iblis dialem-alem. Zaman saiki kok NU ora jelas. Mungkin apa mboten? Lagi para syirek perahu para sedulur sedaya mawon. Mondok ratusan juta tahun tapi tidak mendapatkan ilmu kullaha. Tetapi Nabi Adam alaihissalatu wassalam wa 'allama Adam al-asma'a kullaha ay lahzatan yasiratan, tapi kullaha angsal ilmu sedaya thumma 'aradahum 'alal malaikah. Nabi Adam disotorakan depan para malaikat jadi saksinya. Adu keilmuan iblis keok. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Semuanya pakai lafaz alima wazan alima sedaya ilmun alima. Na'lam wa a'lam. Niku karena sifat ilmu niku nisbate teng Gusti Allah. Lah siar masalah ilmu ngerti apa urusane Gusti Allah dudu urusane Adam. Artine apa? Iki Adam aku ngerti kudu sanes dudu Adam sing hebat iki Gusti Allah. Jadi iblis tetep dalam pendirian ora gelem ngormati Nabi Adam. Nek ana wong wangkot keras kepala, ya wis turunan iblis kaya kowe. Kenapa mboten? Para syirek para sedulur. Maka dari itu menurut para ulama ngendika bahwasannya yang namanya ilmu itu amrun wahbiyun. Boten sedaya kiai gadah pecil dados kiai. Apa Fuad dua anak 11 sing dadi kiai mung setitik, sejene ora dadi kiai, urusane Gusti Allah. Maka dari itu ketika ilmu itu diturunkan dumateng Nabi, khusus kanggo Nabi, ilmu sing dikhususkan kanggo Nabi lan Rasul niku disebute khususiyatun nabawiyah atau khususiyatun nubuwah. Khususiyatun nubuwah diparingi dumateng Gusti Allah taala ngangge seorang manusia yang dipilih oleh Allah, al-insanul mukhtar, manusia sing dipilih ning Gusti Allah. Manusia iku nek nampi ilmu nubuwah maka manusia dadi nabi dadi rasul. Milon nubuwah niku khususiyah, nek risalah niku sanes khususiyah wazifah. Milo disebut dumateng para ulama wazifatur risalah wa khususiyatun nubuwah. Milo lek jari wong Cilacap, rasul luwih mulia ketimbang nabi sebab ora kabeh nabi dadi rasul, tapi setiap rasul mesti nabi. Iya, tetapi ojo lali Imam Ahmad An-Naqsyabandi ngendika an-nubuwatu afdal minar risalah. Kenabian khususiyatun nubuwah lebih utama daripada kerasulan. Satu, karena nubuwah itu khususiyah, sedangkan risalah itu wazifah. Nomor kaping kali, karena wong dadi rasul ora bisa kecuali harus nampi khususiyatun nubuwah disit. Tanpa nerima khususiyatun nubuwah, tanpa dadi nabi, manusia ora bisa dadi rasul. Ngerti orang ngerti sing penting mantuk beres, tampang ngantuk kabeh. Sampeyan ngantuk nyong melu ngantuk maning. Mungkin apa mboten? Paham napa mboten? Niku. Para syarif para sedulur sedaya mawon. Sing khususiyatun nubuwah niku para syarif para sedulur turun lahir apa sing disebut jauharatun nubuwah, mutiara kenabian. Dari jauharatun nubuwah niku turun adalah at-ta'alimul ilahiyah, pelajaran-pelajaran langsung sapa Gusti Allah. Milo para nabi mboten belajar pinter dewek. Sebab niku hakik Gusti Allah. Nek sumpami panjenengan tinggali kitab Jam'ul Jawami niku masalah usul fikih, kitab Fathul Wahhab Muhadzab masalah fikih. Kaya niku Kanjeng Nabi pinter nemen ilmu fikih, ilmu hukum. Napa Kanjeng Nabi pernah kuliah ning fakultas hukum? Ora pernah. Lu kayane niku le panjenengan niku maos kitab Fathul Wahhab kok masalah ekonomi syariah kan luar biasa. Gimana mboten? Kok masalah muamalah, masalah syariat, masalah ibadah luar biasa. Kanjeng Nabi masalah ekonomi kok pinter sangat. Gimana mboten?
Masya Allah. Niku pripun napa Kanjeng Nabi nate kuliah teng Fakultas Ekonomi lho sapa dosene? Ora pernah. Ilmu langsung saka Gusti Allah sebab nampi at-ta'alimul ilahiyah niku adalah saka jauharatun nubuwah. Napa ya kuwi? Nggih napa mboten? Ya wis mumet-mumet setitik ora apa-apa nek mumno. Wong aku ya gurung dipahi mangan niku simbab ya padha bae mumet. Kena mboten? Lah niki dari jauharatun nubuwah niku di antawise adalah turun apa yang disebut dengan al-khirqatus syarifah. Keluar biasaan sing disebut dumateng panjenengan mukjizat. Nggih ta? Mukjizat. Lah mukjizat menika para syarek para rawuh para sedulur sedaya mawon asale saka napa? Asale saka jauharatun nubuwah. Jauharatun nubuwah iku asale saka napa? Asale saka khususiyatun nubuwah. Khususiyatun nubuwah niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah khusus ngangge nabi ngangge rasul. Maka dari itu kalau seumpama ada orang yang mengaku dirinya mendapatkan mukjizat berarti sama orang itu mengaku dirinya mendapatkan jauharatun nubuwah. Kalau orang mengaku dirinya mendapatkan jauharatun nubuwah berarti sama dengan orang itu mengaku dirinya mendapatkan khususiyatun nubuwah. Nek wong ngaku-ngaku angsal khususiyatun nubuwah sama dengan mengaku dirinya jadi nabi ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dan itu enggak boleh. Mereka Al-Imam Mbah Hasyim Asy'ari Imamun Nahdliyin Mbah Hasyim Asy'ari ngendika sapa sing ngaku-ngaku dheweke bisa mi'raj ning ngarepane Gusti Allah ngobrol karo Gusti Allah faqad kafara. Kenapa? Karena mi'raj mukalamah ngobrol karo Gusti Allah itu tidak bisa dilakukan oleh siapapun kecuali seorang nabi sing angsal mukjizat saka khususiyatun nubuwah. Selain nabi ora bisa. Faham? Lah miku tengriki mula para rasul. Kalau seumpama ada catatan, seumpama Al Habib Muhammad bin Ali Ba'alwi sing disebut ning sampean Faqih Muqaddam ngomongaken bisa mi'raj ning langit ning Gusti Allah sampai 70 kali ngungkuli Kanjeng Nabi. Ini adalah kizbun wa buhtan bal kufrum mubin. Ini adalah kekufuran yang tidak bisa ditolerir oleh siapapun khususnya wong NU. NU ne pengurusnya ora wani, mulane PBNU gelut bae. Wis kowe akibat kowe sampeyan ora wanian. Kualat marang wali songo, kualat marang para ulama, para lur Basim kan Bakolil. Karena apa lho sampeyan ono kebatilan kok ora wani. Ora usah dadi pengurus NU sampeyan. Kira-kira Jatman wantun apa mboten niku? Ini didelok sing tampangnya ta meragukan ya. Kudu ketap pepeklen ilmune diwaos ren nggih, kitab-kitab dipun waos nggih. Para syarek para rawuh para sedulur sedaya mawon ngoten. Lamun panjenengan kabeh niku ditingali para syarek para sedulur sedaya mawon, kitab Ghayatul Qasdi wal Murad fi Manaqibil Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad ngendika para syarek para rasul wa qala Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad inni wa wudi ali lil mi'raji bi Masjidil Hujairah. Gusti Allah menyediakan masjid untuk saya mi'raj di Masjid Hujairah. Wa husila li syaqqus sadri bi Masjid Bani Alwi dan saya juga dibelah dadanya di Masjid Bani Alwi. Cerita ini adalah cerita mukjizat Kanjeng Nabi dipun tempelaken dumateng Ba'alwi. Ini bukan karamah, ini adalah khurafah batil mubin wa kufrum mubin. Ki wong NU kudu tegas, Ahlus Sunnah wal Jamaah ora wani akhirnya PBNU ne gelut. Akhirnya orang mikiri agama, akhirnya mikiri tambang terus. Tarik-tarik orang peragat-peragat. Orang percaya sih nyong. Mungkin apa mboten? Para syarek para rawuh para sedulur sedaya mawon. Maka para sedemiki para syarek Tsumman basatat ila ummatihi. Yang namanya khususiyatun nubuwah niku ngrentek teng umate, ba'da nubuwah niku makhtumatun bi Rasulillah. Nubuwah niku ditutup dumateng Kanjeng Nabi, maka in bisate ono pancaran apa sing disebut khususiyatul wilayah. Khususiyah
kewalian, keterdekatan dengan Allah dan keterkasihan Allah. Khususiatul wilayah. Lah khususiatul wilayah para syarek para rawuh para sedulur sedherek mawon niki diberikan dumateng oleh Allah, dumateng Allah kepada manusia yang dipilih oleh Allah, al-insanul mukhtar, sebagaimana Gusti Allah milih dadi nabi, Gusti Allah milih dadi kiai. Milo kiai niku pilihane Gusti Allah. Wong geting marang kiai, atuh marang kiai berarti atuh geting marang pilihane Gusti. Milo NU disebutnya Nahdlatul Ulama, orang Nahdlatul Quran, orang Nahdlatul Islam, orang Nahdlatul Muslimin wal Muslimat wal Mukminin wal Mukminat al Ahya'i minhum wal Amwat. Ora, tapi Nahdlatul Ulama ben par kali Gusti. Khususnya nyambung maring Gusti Allah. Nyambung apa sih Gus? Ya nyambung sanad. Sanad ku apa Gus? Ya sanad iku adalah hablullah. Hablullah niku napa sih Gus? Hablullah niku kabele Gusti Allah. Nek kabele Gusti Allah ni napa? Ya sini Al-Qur'an wa'tasimu bihablillah. Berpegang teguh sira kabeh marang kabele Gusti Allah. Lene wong Cilacap kok nafsir hablullah ku tali. Ya ora pas kok. Mal farqu bainat tali wal kabr ya fihi farqun ba'id. Adoh sebab napa nek tali mboten wonten setrume, nek kabel ana setrume. Lah niki hablillah kabel kaya ana setrume. Kinapa mboten? Setrume saka pundi? Saka Gusti. Saka Gusti. Gusti Allah niku napa sawongan setrume, nek wonten listrik wonten setrume nyala napa mboten? Terang napa mboten? Wonten cahaya napa mboten? Allahu nurus samawati wal ard. Gusti Allah itu cahaya langit dan bumi. Nek cara logikane bukan berarti setrum zat, tapi ini ada setrum kekuasaan Gusti Allah sing dipancaraken dumateng kalame Gusti Allah. Apa? Al-Qur'an. Turun dumateng Al-Qur'an. Kanjeng Nabi ngendika, inna hadzal qur'ana hablullahil matin wan nurul mubin wa ismatul liman tamassaka bihi wa najatul liman ittaba'a. Al-Qur'an niku tali Gusti kabele Gusti Allah sing nyetrum, setrume sing aku, cahaya sing bisa nerangaken. Ono setrum ono kabel ya mencorong ono cahaya. Mungkin apa mboten? Lah niki cahaya saka Gusti Allah. Al-Qur'an diturunaken teng sinten? Teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Kanjeng Nabi Muhammad dijulukannya nurun fauqa nur, cahaya di atas. Bahkan nuru Muhammadin wonten cerita nure Kanjeng Nabi Muhammad. Naqalahu ila maqarrihi min sadafati aminat az-zuhriyah wa khassaha al-qaribul mujibu bi an takuna ummal li Mustafa min sodafati Aminah niki mine lil bayan ai bayane saking rahime Siti Aminah. Naqalahu sing dinukil sing dilih marang Gusti Allah Nuru Muhammadin. Kejari Al Imam Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim Al Barzanji sing ngarang kitab Al Maulidul Barzanji sing mau diwaca. Kenapa mboten? Milo Kanjeng Nabi disebut anta nurun fauqa nuri. Nek Gusti Allah nurun ala nur. Lo beda. Nek nurun fauqa nur isti'la bidzarfi. Isti'lae kali dzaraf. Niku muhaddad. Ono watese. Sapa watese? Ya Gusti Allah. Kanjeng Nabi cahaya di atas cahaya. Ning ono watese sapa? Ya Gusti Allah. Tapi ini nurun ala nur isti'laya biharfil jar biharfil jarri yaitu adalah dengan huruf jar, maka isti'laya ghair muhaddad Gusti Allah yang nurun di atas nur yang tidak ada batasnya.
Milo awas aja kelintu Kanjeng Nabi nurun ala nur. Gusti Allah nek Kanjeng Nabi nurun fauqa nur. Milo Imam Ja'far Al-Barzanji niku carane sastra niku sangat tinggi, ora kabeh wong ngerti. Ora kabeh wong ngerti ning artine, nyong yakin niki akeh kiai-kiai ning Cilacap maca Barzanji ora ngerti ning artine, nyong yakin akeh sing ora ngerti. Diwaca mawon ngerti ta ora kaya ngono, sampean sing dadi kiai ora ngerti napa maling santrine ya wis. Untung bae nek maca selawat ora kudu ngerti. Mungkin apa boten? Cahaya diturunakan ya niku adalah para salaf para sedulur melalui sapa? Malaikat Jibril. Malaikat Jibril bittifaqil ulama khuliqa min nurin. Malaikat itu diciptakan dari cahaya. Turun saka Gusti Allah malaikat Jibril Al-Qur'an marang Kanjeng Nabi. Diturunakan marang sahabat tabi'in, kibari sahabat wa kibari tabi'in, wa ulama sahabat wa ulama tabi'in, wa tabi'in tabi'in, sampai juga dumateng ulama sampean iki mencorong kabeh milo Kanjeng Nabi ngendika al ulama'u misbahu hadhil ummah. Ulama iku lentera listrike umate aku, artine kabel nyambung ning aku, nyambung ning Gusti Allah. Maksude kaya kowe. Sing dimaksud kabel niku akidah syariat kali agama setrum niku. Mila para syarek para rasul niki sing disebut sanad dugi teng panjenengan. Sanad niki disebute kabel ning Gusti. Mila wong NU belajar Quran kudu duweni kabel supaya murub. Wong NU zikir wirid kudu ana kabele ben murub. Panjenengan maca Quran torekoan kudu ana sanate ana kabele ben murub. Sanate kudu mutasil nyambung. Nek mungko ora nyambung mengko ora murub. Padha bari kabele tugel ya ora murub. Gina mboten? Milo sampean aja luk ngaso-ngaso ora aku teh wonge cerdas, wonge pinter alim. Udah enggak pakai torekot-torekotan. Aku tak pakai torekot langsung pe maca zikir. Iya, maca. Ibarat sampean itu berbangga diri memiliki boklam 500 watt, 1000 watt. Sementara panjenengan ora duwe kabele 500 watt. Iya, bagus, apik-apik. Duwe bagus-bagus, larang-larang. Tapi ora bisa murup. Kenapa sebabnya? Sebab ora disambung kelawan hablullah. Mila wong nek seumpama ilmu sanate nyambung niku murub walaupun 15 watt. Belajar niku Fathul Qorib, Safina, Sulam Taufik, Qatrul Ghaith kita masalah tu utawi iki ke masalah itu bila terkalian juga melakukan barisilam iman itu fal jauh maka tajab nggih mboten. Kula niku Sulam Taufik, Sulam Munajat, Safina diwaos tapi iki murub kae niku. Walau kana 15 watt apa 15 watt walau kana 20 watt 50 watt murub pisan rangi niki an-nurul mubin cukut Qur'ane cahaya mencorong sebab sanate nyambung. Lek wong pinter retok iki padha bari banggaken duwe boklam 500 watt ora ana kabel ya ora nyambung ora murub sampean. Ora sida dadi kiyaine pinter ngomong Quran tapi ora dadi kiai ning wong ya ora direken. Napa sebab yo margi sampean ora duwe kabel. Paham? Paham nggih? Lah niku corotne NU. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da' إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Wa'tasimu bi. Lah niki para sedherek, para rawuh, para sedulur. Kabel. Mila toreko sing jenenge toreko sampean ana sing toreko Syekh Abdullah As-Sattori. Turun dumateng murid Imam Wajihuddin, turun dumateng Muhammad Al-Qaul, turun dan Sibghatullah bin Ruhullah Am-Makki, turun dumateng Sofiyuddin Al-Qusyasi, turun dumateng Maulana Ibrahim Al-Qurani, turun dumateng Syekh Abdul Rauf As-Singkile Aceh, turun dumateng Imam Burhanuddin As-Sumatrani Padang Pariaman Sumatera Barat, turun dumateng Syekh Abdul Muhyi Pamijahan. Syekh Abdul Rauf As-Singkil niku adalah para sedulur gadani bapak niku jenenge bapak Syekh Ali Al-Fansuri. Syekh Ali Al-Fansuri menika raine Syekh Hamzah Al-Fansuri, seorang sastrawan Nusantara. Torekohe napa? Torekane Wujudiyah. Toreko Wujudiyah niku sapa? Sapa Al-Imam Syamsuddin As-Sumatrani, gurune Syekh Nuruddin Ar-Raniri yang dijadikan mufti ning Kesultanan Samudra Pasai Sultan Iskandar Muda II. Torekote Rifaiyah Imam Ahmad Ar-Rifai ngalap torekot dumateng Imam Syamsuddin, torekote adalah Wujudiyah. Wujudiyah niku kekancingan torekot sapa-sapa nek diturusaken sapa Imam Abu Bakar Asy-Syibli. Abu Bakar Asy-Syibli sapa-sapa nek diturusaken yaiku dengan Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami sing kagungan torekot Bustamiyah, atau Abu Yazid Al-Iski sing gadani torekot Iskiyah, melo torekot Sattoriyah niku saka mriki. Wujudiyah Imam Abu Bakar Asy-Syibli ngetokaken torekot Sattoriyah, termasuk Al-Imam Bahauddin An-Naqsyabandi yaiku torekot Naqsyabandiyah niku saka Wujudiyah. Imam Abu Bakar Asy-Syibli gada murid dipun turunaken dumateng muride. Sapa muride? Yaiku Al-Imam Abul Farad At-Tartusi. Abul Farad At-Tartusi diturunaken dumateng muride yaiku Al-Imam Abul Husain Al-Hukari. Abul Husain Al-Hukari diturunaken dumateng muride Al-Imam Abu Sa'id Mubarak Al-Mahzumi. Abu Sa'id Mubarak Al-Mahzumi dipun turunaken dumateng muride Al-Imam Sultanul Auliya Al-Ghawthus Samadani wan Nur Sati'ul Burhani Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani sing kagungan tarekat Qadiriyah. Gini apa mboten? Wis ngerti ora ngerti sing penting mantuk-mantuk beres. Para sedherek para sedulur mawon, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani gadani murid sapa Al-Imam Abu Madyan Syu'aib Al-Maghribi sing kagungan tarekat Madyaniyah atau Syu'aibiyah wonten Maroko Maghribi. Panjenengan waos kitabe Al-Mutrib bi Masyahiri Ulama'il Maghrib wonten teng mriku. Sing penting dadi kiai sing kiyang maca kitab, sing kiyang mutolaah, aja mung tang-tang ting-ting dadi kiai ora ngerti apa-apa sampean. Termasuk masalah najab dibaca. Kitab-kitab buku-buku sejarah niku. Dina mboten? Termasuk kitab tafsir, kitab tasawuf niku. Ojo lali kitab Asbawan Nadhair bari Jam'ul Jawami kudu dicepeng marang sampeyan aja petal. Kita lek panjenengan kanggo ngembangaken wonten namine kitab Irsyadul Fuhul, mboten napa-napa, cepeng mawon. Kados kitab Al-Luma' sehingga panjenengan niku saged bedokan masalah yang terjadi itu. Kitab usul fikih niku penting. Para sedherek para sedulur sedherek mawon. Imam Abu Madyan Syu'aib Al-Maghribi sing kagungan tarekat Madyaniyah atau Syu'aibiyah gada murid Imam Muhammad Harazim diturunaken dumateng murid Imam Muhammad Saleh. Imam Muhammad Saleh turun dumateng murid Al-Imam Abul Hasan Ali bin Abdillah Asy-Syadzili sing kagungan tarekat Syadziliyah. Imam Abul Hasan Asy-Syadzili murid sapa? Murid Imam Ibnul Masis sing kagungan sholawat Masisiyah. Sareng Al-Imam Al-Wasiti madhab Syafi'i wonten dumateng Irak. Imam Abul Hasan Asy-Syadzili gada murid Al-Imam Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi gada murid jenenge Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari sahibu Syarhil Hikam sing diwaca marang sampean kabeh. Nepung. Paham napa mboten? Para sedherek para sedulur.
Imam Abu Bakar As-Sibli niku murid ngatos napa tepung. Niku hablullah nih. Nek mutasil nyambung, kabel nyambung niku nyetrum mboten? Nyetrum mboten? Murub mboten? Panjenengan gathah sanad tarekat Syadziliyah saking gurune sampean niku, gitu. Nek nyambung niku nyetrum mboten? Nyetrum. Gathah tarekat Qadiriyah, Naqsabandiyah, Syatoriyah, nek nyambung nyetrum mboten? Ya nyetrum, Pak. Wong nyambung kabel nyambungnya nyetrum. Nek nyetrum saged medalaken cahaya mboten? Nek medalaken cahaya saged nerangi umat mboten? Niku Nahdlatul gina mboten? Para syirek para rabu para sedulur sedaya mawon. Imam Abu Bakar As-Sibli saka sapa kok? Sapa gurune Al Imam Abdul Hasan As-Sirri As-Saqati sing kagungan tarekat Sirriyah. Abul Hasan As-Sirri As-Saqati saka gurune Al Imam Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi sing kagungan tarekat Junaidiyah niku tasawufe dicepeng dumateng ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sedunia termasuk NU. Jadi NU sanad tarekat tentang Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, praktek tarekat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Imam Bahauddin An-Naqsabandi, Syekh Abdullah As-Sattori, Abul Hasan Asy-Syadzili. Kinapa mboten? Abu Bakar As-Sibli ora nana, Faqih Muqaddam iku ora nana. Meski ben Jatma ngerti aja sampai mlebu ning Jatma Aswaja. Maksude nyong kaya kowe. Ben jelas kadang-kadang ning Cilacap dadi wong NU ora jelas nemen. Paham napa mboten? Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi kagungan guru sapa guru Al-Imam yaiku adalah Ma'ruf Al-Qurhi. Al-Qurhi, Al-Karhi, Al-Karuhi. Ira Ma'ruf Al-Qurhi Qutbul Aqrab ke wali kutub temenan. Dudu wali kutube Ba'alwi. Ne Ba'alwi ini ono sing ngomong, tidak sekali-kali ada Habib ditarim di Hadramaut keluar jenggot dan kumisnya kecuali diangkat oleh Allah jadi wali kutub. Mila ning Ba'alwi ku akeh wali kutub sebab syaratnya gampang, mung jenggot kali kumis tok. Milone sumpama ning Cilacap ono Ba'alwi ku ono jenggot kali kumis. Wong hati-hati wali kutub. Ning syaratnya mung wetok kok ora perlu alim, ora perlu ibadah, ora perlu wirid zikir. Kinapa mboten? Imam Ma'ruf Al-Qurhi niku para sedulur Qutbul Aqtab saka gurune sapa gurune Al-Imam Abdul Wahid At-Tamimi. Abdul Wahid At-Tamimi saka gurune sapa gurune para sedulur Al-Imam Abul Husain Ali bin Musa Ar-Ridha. Ali bin Musa Ar-Ridha saka gurune Sayyid Musa Al-Kazim bapake. Sayyid Musa Al-Kazim saka gurune Sayyid Ja'far As-Shadiq Abul Fuqaha bapake. Sayyid Ja'far As-Shadiq saka gurune sapa? Sayyid Muhammad Bagir bapake. Sayyid Muhammad Bagir saka gurune Sayyid Ali Zainal Abidin bapake. Sayyid Ali Zainal Abidin saka gurune Sayyidina Husain bin Ali bapake. Sayyidina Husain bin Ali saka gurune sapa? Sayyidina Ali bapake. Sayyidina Ali saka gurune sapa? Mertuane Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi mir Rabbil Alamin. Wa'tasimu bihablillah nganti dugi dumateng gurune sampean. Murub ke NU nyetrum. Mila wong angger ngurus NU kudu ngati-hati. Nek orang hati-hati, orang ngerti ning manhaj NU, sampean dadi pengurus bakal kesetul marang NU. Orang ngerti komputer, beresi komputer, ya kesetul man komputer error kabeh. Lho iki PBNU nek error kabeh akhirnya. Gara-gara orang ngerti ning manhaj faham. Mila angger ngangkat pengurus aja sugihe tok ke wong Cilacap, pengurus NU sing kudu ngerti ning manhaj NU. Gitu. Aja sampe kiai ngomong ora dirongokne iki wong pengene priwe ya. Gino mboten. Akhir ora beres-beres. Niku napa sebab uber? Niku siwek kesetrum nang NU. Niku semua ora karu-karuan niku. Sebab napa? Lah wong orang ngerti ning komputer kan beresi komputer ya komputer error kabeh. Paham napa mboten? Niku mila niku jenenge dalu niki jane niku ngaji Kitabus Setrum Arkanus Setrum mawon nggih. Para sedherek para sedulur sedaya mawon. Lah niku para sedherek para sedulur sedaya mawon.
Maka dari itu para salaf para rasul apa yang diajarkan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu juga ditemui kepada Syekh Abdullah As-Sattori. Wazifah yang diajarkan oleh Syekh Abdullah As-Sattori juga ada di Naqsyabandi. Milo wazifatul thariqah iku pada kabeh, bocoane hampir pada walaupun ana sedikit wirid sing ora pada, tapi sedoyone sami kitab sholawat ummiyah padha. Milo Syekh Abdullah As-Sattori apa As-Sattori alladzi ja'ala kalimat tauhid syatraini, yang menjadikan dua kalimat tauhid dua bagian. Napa bagiannya? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wonten kali wonten la ilaha wonten illallah. Niki la ilaha niki itu adalah kalimatul itsbat bin nafyi. Kalimat sing netepaken wujude Gusti Allah kelawan nafeaken ngilangaken sedaya selain Gusti Allah. Niki disebutnya at-tajrid, ngosongaken ati saka selaine Gusti Allah. Mila nek toreko syatoria tahlil nggih ndase niki penggali sampean. Dikosongaken saka selaine Gusti Allah ditarik mriki. La ilaha. Ning ati ngendika aku niat ngosongaken ati saka selaine Gusti Allah. Aku niat ngilangaken selaine Gusti Allah saka atiku. La ilaha niki jenenge at-tajrid. Illallah wangsul mali. Illallah adalah kalimatul itsbat bil istitsna. Kalimat sing netepaken wujude Gusti Allah kelawan pengecualian. Kecuali Gusti Allah tok ana ning ati aku. Jadi illallah penggaline sampean grentes mung Gusti Allah ana ning atiku. Ngilangaken selain Gusti Allah saka atiku mung Gusti Allah ana ing atiku. Ngilangaken Gusti Allah saka atiku mung Gusti Allah ana ing atiku. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku tahrikur raus geleng-gelengaken sirah endas cara mazhab thariqah syattoriyah ahlus sunnah wal jamaah. Niku la ilaha illallah, la ilaha illallah niku. Nenek pengsning pesugihan ning Cilacap ana maning nek tahlilan la ilaha illallah, la ilaha illallah niku jenenge mazhab angin ribut niku jenenge. Paham napa mboten? Sebab orang ngerti ilmune mung geleng-gelengaken das. Maka dari itu kenapa lafaz illallah itu harus ditekan? Illallah karena penggaline panjenengan niku adalah alif, sementara nur wujude Gusti Allah niku ageng. Nih wujude Gusti Allah itu lebih besar daripada hati panjenengan. Nur Gusti Allah lebih besar daripada hati panjenengan. Milone dimlebuaken ning ati kudu ditekan. Wong bolongane seketik pintune alit kudu diblesekna. Milo ditekan kudu mlebu. Lah terus para ulama ditekane ning hamzah illallah. Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Milo ning pesugihan Cilacap angger tahlil kiai zaman kuno mesti ilit bantor. La ilaha illallah. Malah kadang-kadang angker jam 3 bengi tahlilan niku sing kaduan krungune mung ilet tok. Ki bocah nom orang ngerti orang mudeng ki kodhok kok banter nemen mune ndasmu kodhok wong kiai lagi tahlilan kok dikodhok-kodhok malah sampean. Paham napa mboten? Paham napa mboten? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa? Sebab tafaulan li nabiyina Adam alaihi salatu wassalam ngalap barokah dumateng Nabi Adam. Pada waktu Nabi Adam niku dipun lebukaken, dipun pasrai amanate nure Kanjeng Nabi, nempel teng batu nempel teng geger. Nabi Adame kepengen dipindah ben katon, akhirnya ning batu ke. Begitu ning batu ke malaikat yang ngrubung Nabi Adame boten saged melampah. Akhirnya jare Gusti Allah wis meneng awakmu kowe meneng wis kowe meneng ya. Diatur ning aku engkih ya Rabbi. Wen jagong, iya ngucap la ilaha illallah, iya ning hamzah il nyuting, iya la ilaha illallah. Begitu il cahaya Kanjeng Nabi pindah ning pucuk jeri-jeri Nabi Adam. Milo jare Kyai Nawawi banter angger tasyahud la ilaha illallah disunaken mripaten deleng pucuk jeri-jeri tafaulan maleng Nabi Adam. Lho kaya kowe ilmu ku jenenge. Aja sampai kaya mazhab angin ribut sembarangan iki sampeyan tahlil niku. Apa kok tahlil? Napa niki sampeyan? Paham napa mboten?
Nah akhirnya kayak jarane wong Wahabi kayak wong NU tahlile dansa. Sing salah ya ora Wahabi tok sampeane asal ora ngerti. Mungkin apa mboten? Para syarek, para sedulur niku. Lah niku para sedulur. Maka dari itu para syarek, para sedulur sedaya mawon niku la ilaha illallah, maka illallah niku dibantar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wonten tenak sabat nih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi tetap melajenge teng ati niki penggali sebelah kiri. Wonten sadiliyah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku wonten falsafah niku mboten sembarangan niku. Jadi illallah niku mlebu ning ati ben Gusti Allah mlebu ning ati. Lek panjenengan ile malah mriku la ilaha illallah. Ya akhirnya kayak kue PBNU gelut terus wong Gusti Allah ora mlebu ning ati malah sampean. Akhirnya dadi pengurus NU gelut. Niku gara-gara ngeleng-gelengaken ndase salah kabeh. Gusti Allah ora mlebu ning ati akhirnya dadi pengurus NU gelut. Gina mboten? Para sedherek, para rawuh, para sedulur sedherek mawon niku. Wujude Gusti Allah mlebu niki sing disebut at-tajrid wa at-tajarrud dumateng thariqah Syathariyah dipun nukil dumateng Al-Imam Ja'far Al-Barzanji dumateng kitab Manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jalani An-Nurul Burhani ngendika wa tariquhu tajridut tauhid wa tauhidut tafrid la ilaha illallah. Terus thariqah Qadiriyah niku tajridut tauhid wa tauhidut tafrid iku nek teng thariqah Syathariyah at-tajrid wa tajarrud niku sami. Wujude Gusti Allah niku sanes zate Gusti Allah. Mila ana wahdatul wujud ora ana wahdatul zat. Ana ittihalul wujud ana wahdatul wujud. Hati-hati beda ittihadul wujud wa ittihadul zat, kemudian wa wahdatul wujud wa wahdatul zat. Al-Imam Sayyid Muhammad At-Tijani sanes Sayyid Ahmad At-Tijani niki ulama mazhab Tijani sanes Sayyid Ahmad Sayyid Muhammad At-Tijani dumateng kitabipun Ahlul Haq Al-Arifuna Billah ngendika mal farqu baina wahdatil wujud wa wahdatil zat. Apa bedane wahdatul wujud kali wahdatul zat? Yo beda. Nek wahdatul wujud kudu dipenuhi dumateng tiang Islam. Orang beriman tanpa wahdatul wujud ora bakal sempurna imane. Tapi nek wahdatul zat mustahil. Ada orang yang mempercayai wahdatul zat manunggaling kaula Gusti saged musyrik niku. Jadi sing dimaksud musyrik ning wong Wahabi niku wahdatul zat. Wong Wahabi ora ngerti ning wahdatul wujud kaya kowe. Sampeyan sing dadi wong NU ora bisa nerangna. Apa sebab orang ngurusi kitab ngurusi tambang dari pemilu terus. Lo kayak gue gampang, masalahnya gampang. Gini apa mboten? Wis kari ngaku, orang ngaku dosa di double marang Gusti Allah. Para sedherek, para rawuh, para sedulur sedherek. Gini apa mboten? Lah niku. Mila wahdatul wujud ora pada bari wahdatul zat. Nek wujud iku apa? Wujud itu adalah adanya sesuatu dengan satu isyarat dan amaroh yang mempengaruhi awak. Ono ne wujud orang mesti ono zat. Lagi kudu dicontonake angger ditelong tampangnya tampang membingungkan sampai ini. Nyong arep takon, kula nyepeng jeruk nipis mboten? Zate jeruk nipis wonten mboten? Ngertos dongdong mboten? Nek teng mriki dongdong napa namanya? Dongdong. Nek dongdong rasane napa? Kecut. Nah kula niku nyepeng zate dongdong mboten. Kula badhe nyeritokna sifate dongdong. Sami kali Gusti Allah nerangaken sifate piyambak. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafur, Al-Wadud. Sami kali Gusti Allah nerangaken sifate neraka, sifate swarga. Boten munculaken zate nerangaken sifate wujude saged dugi. Aku arep nitokna marang sampeyan wujude dongdong. Pak, dongdong niku nek esuk-esuk durung sarapan dipangan dibuka. Nganti kriuk asem. Yo ngerti takon, cangkeme panjenengan kecut boten?
Kenapa kecut padahal dong zate ora nana, kenapa kecute dugi ning sampean? Niki namine zat niku wujud. Wujud iku bisa ditemukan walaupun itu zatnya tidak ada. Maka adanya wujud bukan berarti itu adalah bukan berarti adanya wujud itu bukan berarti zatnya ada di situ, bukan. Makanya sumpama Al-Imam Abu Bakar As-Sibli Qutbul Aqtab mengatakan di dalam Tariqat Wujudiyah, falamma aradil wajdu annaka hadhiri syahadtuka mawjudan bikulli makani. Ketika wajdun telah memperlihatkan kepadaku bahwasannya engkau selalu hadir di sisiku, maka aku lihat wujudmu ada di mana-mana. Iki dudu berarti Gusti Allah memerlukan tempat. Wujud niku sanes zat lho kowe. Yang ngaji terus sampean bisa jadi S2 nyong S3 sih. Gina apa mboten? Faham napa mboten? Nah, wis paham ora paham sing penting mantuk-mantuk gampang. Ashabul mantuk mantuk-mantuk. Para syarek para rawuh para sedulur sedaya mawon niku. Maka dari itu para syarek para rawuh para sedulur sedaya wujud niku kados ngoten. Maka ada istilah dumateng tarekat Naqsabandiyah apa? An-naqsh wal band. Naqsabandiyah niku an-naqsh wal band. Naqas niku napa? Ngukir sedaya maujudat niku kelawan wujude Gusti Allah. Ngukir wujude Gusti Allah wonten dumateng sedaya wujud niku naqas. Naqas artose ngukir, nulis, nyatet, mengukir. Para syarif para rasul, apa sih dalilnya? Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Apakah mereka tidak lihat bagaimana onta diciptakan? Wa ilal jibal, wa ilal sama, wa ilal ar. Langit bumi, nek teng Cilacap, wa ilal ayam Bangkok, wa ilal wedus, wa ilal pelem, wa ilal bojone sampean sing ayu. Gitu? Apa sih maksudnya Gusti Allah Ta'ala merentah menuso kabeh hambane, merentan delok langit, delok gunung, delok bumi, delok onta. Apa berarti sampai diperintah melotot mentelengi onta? Ora. Anggur sampai onta dipentelengi maka disangka sampai jatuh cinta marang onta apa sampai? Ora. Tapi maksudnya napa? Al-Imam Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Muhalli di dalam kitab tafsir Jalalain dengan diko aima wara al-mawjudat wujudullah. Di balik penciptaan yang ada ono wujude Gusti Allah. Wujud iku sanes zat niki sing disebut falamma aradil wajdu annaka hadir syahadtuka mawjudan bikulli makani, niki jenenge an-naqsh. Paham napa mboten? Mereka umpama tiyang sampun nakas Gusti Allah ana teng pundi-pundi, maka tiyang niku mboten wonten nisyan, ghaflat teng Gusti Allah mboten mungkin. Sebab apa? Sebab sedaya maujudat itu adalah al-khususiyatul ilahiyah, keistimewaan kepangeranan. Fi muqabalatil khususiyah, di dalam menghadapi khususiyah Gusti Allah, ora mungkin, mustahil lali. Bila wong Naqsabandiyah niku belajar ora lali maring Gusti Allah, sebab idealisme atau idealnya orang menganut tarekat Naqsabandiyah, idealnya nggak bisa lupa sama Allah. Kenapa tidak bisa lupa sama Allah? Karena menghadapi khususiyah Gusti Allah. Apa khususiyah Gusti Allah? Ya langit bari bumi termasuk awake sampean. Wa fi anfusikum afala ta'qilun wa ana aqrabu min hablil warid. Aku luwih parek daripada urat nadimu. Wa ana aqrabu min nafsik. Aku luwih parek daripada awakmu ning awakmu dhewe. Delok awake sampean, delok kabeh ana Gusti Allah. Maka dari khususnya Gusti Allah sing bisa ditingali niku sedaya niku khususnya Gusti Allah. Tidak ada yang bisa menciptakan langit kecuali Allah. Tidak ada yang bisa menciptakan bumi, tanaman, gunung, air, hujan, mendung, kilat, langit kecuali Gusti Allah. Sedaya khususnya Gusti Allah. Fi muqabalatil khususiyah, menghadapi khususnya Allah tidak mungkin lupa. Bakal sing lali berarti ini ora turu edan stres. Kayak kudu dijelasna. Gus Dur gak ada khususnya mboten? Gak ada. Nopo nek Gus Dur ngendika khususnya nopo? Gitu aja kok. Niku khususnya Gus Dur, sebab orang yang pertama kali mengucapkan gitu aja kok repot itu Gus. Gitu aja kok rek. Nek Tukul nopo? Mas Tukul. Kembali ke lab niku khususnya. Dadi artosé nek kula ngendika gitu aja kok repot. Sampean kelingan sapa? Kembali ke laptop. Ingat sapa?
Sekarang saya larang sampean mengingat Gus Dur. Saya larang sampean mengingat Tukul. Contoh, gitu aja kok repot. Jangan ingat Gus Dur. Sakit boten? Ora bisa. Kecuali le sampeane stres edan atawa turu. Paham? Lho sampean ora rekod Naksabandi ora ngerti Naksabandi priwe sampean gitu. Untung ketemu bari aku ke tapi jam nyong ngenes nemen ngati bengi iki durung mangan lemes wen. Ya Imtad itu ya terlalu neng nyong sentimen terus nggak mungkin. Mungkin apa mboten? Poros jerek porawu poros sedulur sedherek mawon nggih. Nek sumpah kula ngendika kembali ke laptop, ojo inget Tukul. Saged mboten? Kecuali panjenengane sare kilem atau stres. Maka dari an-naqas di sini para sedulur memantapkan keberadaan Allah yang mengikat manusia untuk beriman dan selalu ingat kepada Allah sehingga manusia orang bisa lali marang Gusti Allah taala. Niki naqas. Al-band bad niku artine nutup ayu wa qulubuna makhtumatun billah. Artine kula panjenengan ditutup marang Gusti Allah. Gusti Allah tok iku hampir mirip at-tajrid wa tajarrud ning qadiriyat tajridut tauhid wa tauhidut tafrid kaya kuwe. Niki lamun dicitaken nganti subuh ya ora pragat-pragat misalnya. Kinapa mboten? Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli salatan tujiruna biha minan nar وتدخلنا بها الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم تب علينا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت يا خالق الموت ويا سميع الصوت. احفظنا من الآفات والعاهات والعقوبات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا نعبد ونستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذا وأفوض أمري إلى الله والله بصير بالعباد والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.